Ben dinten niku angger jam 7 bengi niku nglakokne duit lho, Mas. Ora beda kaya koperasi ya. Alah, alah. Nglakokke duit. Alah yo ora to. Loh, Yo ora ngono. lah maksudnya kok nglakoni duit iki? Yo nganggo fresh air terus duit 50 rupiah ngoten diusapne teng mriki ngoten. Pun goblok kula nggih. Pun mriki kangen. Nggih, mboten dipun damel penelusuran. Tombo kangen, tombo kangen. Tombo kangen. Nggih tombo kangen mari niku nggih kami pamit lakoni. Buat ditambahne mari. Oh nggih nggih, modele kan Pak Purnomo ya. Nggih. Yo didamini seniwati sinten? Nggih, monggo. Niki monggo-monggo Jajan sejajan. iki mboten hafal. Oh, aku apal kan Pak iki. Yang ini namanya Mbak Dwi. 1 2 3 4 5. Mbak Dwi. Semuanya semuanya. Ya, selamat datang Mas Gareng. Belum rawuh. Ya, lanjut Mbak. Oh. Pas. Kadung sepakat. Nah iya. Kadung sepakat metu Pak Klutik. Wilujeng dalu, Mas. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Gareng. Nggih. Jan tak toto dhisik ambekanku. Ah, diarepke dhisik namase. Leres. Ditata dhisik rasane. Nggih, wong jane pun salaksul kula ki jogetan teng mriki. Heeh. Ning daya panaribawa dulur Tegalombo niku luar biasa. Oh, piye lho? Daya panaribawa ingkang duwe kula teng mriki nek nyambut gawe ora kena gemen-gemen. Heeh, Mas Gareng bener. Miras pantes memetri desa. Heeh. Memetri desa bersih desa ingkang angka sepindah angka kalih menika halal bihalal. Ya, halal bihalal juga bisa. Nggih, kula sangka niku ikhlasin tenaga danganipun penggalih masyarakat khususipun menika Tegalombo kempal manunggal bangun tresna bangun rasa guyub lawan rukun damel hiburan wayang kulit yang diselenggarakan setiap tahun. Heeh. Oh, wah. Ya. Boten benten-benten sinten kepala desane, sinten kamituwane, sinten RT-ne, sinten RW-ne lan liya-liyane, yen desa Tegalombo setiap tahun harus wayangan. Sajen rutin, Kang Gareng. Leres. Nah, Iki pun ping pinten jenengan, Mas? Terus langsung hitung ya. Ping pinten? Jenengan ping pinten? Gue bola bali kok. Oh, seperti boten ping 7, Mas. Nek pengen hitung ya, Mbak. Lho, gratis kok ketika bangunan. Lah, kula niku pun Malah ping 9 enek iki kok. Alhamdulillah wis melompati besok gratisan. Mugi-mugi nggih sak cekapipun gelar wayangan kulit menika dulur-dulur Tegalombo sedaya kathah rezeki, Allahumma. Amin. Kathah wilujeng slamet, Allahumma. Amin. Panjang yuswa, Allahumma. Sing dodol ning pasar muga-muga laris dagangane. Sing Amin. dadi wong tani muga-muga regu-regu tandurane. Amin. Sing nyambut gawe ning luar negeri muga-muga akeh dunyane. Amin Allahumma. Amin. Nggih, wah jan Diparingi rezeki sing barokah. Leres, Mas Jule. Wah, beda acara malam hari ini. Ya sangka donatur-donatur sing ana Jaban Rangkah utawa luar negeri yang Gareng sing nyengkuyung. Leres, leres niki buku kathah sanget, ora mung wong para-para niku nggih, Mas, nggih. Mulai dari bakul-bakul, saka pengusaha kali dulur-dulur sing wonten luar negeri. Menika nyengkuyung wontenipun pagelaran wayang kulit kanthi dalang Ki Guritno Purbocarita. Ngetoke kompak rasane, ngetokne guyub rukune. Nggih to, mongko wong gemerahan hutan iki ora enek arti lan maknane. Kula guyub rukun bangun desa Tegalombo Jayeng Bawono. Tepuk tangan dulur Tegalombo. Nggih. Ngeten niki, Mas Duit, saged damel patuladan desa-desa sanesipun. Bebliling menika dalu menika boten namung sedulur, boten namung masyarakat. Beliau Bapak Kepala Desa Kauman sedaya rawuh. Alhamdulillah. Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat isih lenggah. Saking jajaran kepolisian nggih rawuh. Saking napa niku tenggene Pak tentara niku napa? Koramil. Oh, nggih. Pak Koramil nggih rawuh. Alhamdulillah menggani napa ingkang dados kajatipun desa Tegalombo. Jan tenan. Nyambut gawe. Rasane beda, Mas Gareng, ya. Nggih beda, paune belas sesasi jebrale dhewe. Ketene kula Tangga beda. Nggih, pun boten beda pripun Pak nggih. Paribasane ngeten iki nggih perbedaan. Tapi kita garis bawahi ngendikane panjenengan pun wonten program-program kados koperasi. Wonten MBG. Panjenengan tesih kemutan siapa yang mendirikan koperasi. Sinten? Sapa ya sing? Lah niku Muhammad Hatta. Ya, niku pendiri koperasi. Oh, pas pelajaran gue aku biyen ra mlebu. Lho, wong awakku SD wis dipecat kok. Ya, nggih, ning nggih niki tegese napa nggih? Berdongeng sambil bercerita. Semoga anak-anak kita yang belum tahu dengan cerita dulu menjadi mengerti. Wis dipekne sak apik-apik, aja ngantek dadekne kuciwa. Aja ngantek dadekne congkrah. Aja ngantek dadekne berpecah belah. Sing baku gawe kerjane masyarakat, gawe kemudahan masyarakat, ben ngerti rego-rego sak benere. Lho, wah, jan kok ya jenengan wayah napa niku poso niku bisnisnya napa, Mas Gulit? Ora duwe bisnis. Wah, alah, jenengan iki nggih ketinggalan kok. Lah, Oh, kalau bisnis kula apa? lho paling boten kok ngene jual beli online. Jual beli online, tapi niku nggih nyambut gawe apa anane? Oh, kula iki karo bojo Jadi niku. bisnis sampean kuwi selama Ramadan. Nggih. Sing jenenge ngoten kula guyub rukune kalih Sing sampean dol apa jenenge? Napa? Sing sampean adol. Alah, pun werna-werna nggih enek jagung, enek telo, enten pentol, enten cilok, sak dadine dhuwit, Mas. Kula mergo ngoten niku saking guyupe kalih bojo, Mas. Nah, saking guyupe karo Karo bojo. Bojo kula niku lek kula mboten nyambut damel, ben dinten niku anggere jam 7 bengi niku nglakokne duit lho, Mas. Ora beda kaya koperasi ya. Alah, alah. Nglakokke duit. Alah yo ora to. Loh, Yo ora ngono. Lah maksudnya nang nglakoni duit iki? Yo nganggo fresh air terus duit 50-an rupiah ngoten diusapne teng mriki ngoten. Pun goblok kula nggih. Kuwi bukan ngeroki ya. Nggih jenengan kaya nggih griyak-griyak waton kecandak. Ingkang daken napa ingkang dados kajatipun masyarakat Tegalombo saged linuwar wonten ing dalu menika. Amin Allahumma amin. Bengi iki yo lek-lekan yo hiburan yo jroning ati iki ono mesani yo Agung. Nggih, leres. Baku. Nggih, pokoke wong ki diukehne ndedonga marang Gusti, muga-muga awake dhewe diukehne rezekine, Amin. awet sehat awake, Amin. panjang umure. Amin. Mas Gareng, Pak Camat isih lenggah. Taksih. Nah, mumpung wektune isih sore, Pak Camat diaturi minggah dhateng panggung, Mas Gareng. Atur Mas Gareng. Ikan paling dawuh panjenengan kok. Panjenengan geti coba. Boten wantun kula kali Pak Camat. Pak Tony kula bares mawon pun boten wantun kali Pak Tony kula. Kula kali Pak Tony pun ampun. Pak Tony. Panjenengan kang paling dawuh mawon. Mas. Monggo Mas Camat aturan minggah dhateng panggung. Ya, ini naik yang kedua kalinya loh. Iya. Iya, monggo Pak Camat. Mumpung isih sore. Sareng kali Mbak Lurah. Kalau pun boleh dados sapa? Berdua, berdua. Masih belum makan Gareng. Nggih, Mbak Lurah monggo. Malah Gatot Sutridjo. Kalian panjenengan boten apa. Sakali kula napa sosiale. Pak Tony, Pak Camat. Pak Camat. Kang Gareng, Pak Camat sore mau paling dawuh akeh banget. Injih, leres. Alhamdulillah. Niki dalu niki paling dawuh pun sonten mau to. Heeh. Langsung kenyani mawon. Oh. Monggo monggo, monggo Pak Camat. Monggo. Nggih, monggo monggo monggo. Cara kapipun Pak Camat. Nggih. Tombo kangen nggih. Ah, nggih. Nah, tombo kangen warga Desa Tegalombo Solo. Nggih. Sampun pinten taun Romo Tony wonten Tegalombo niki Kauman? Sampun 2 tahun. 2 tahun, alhamdulillah. Wis tetuk pitu. Aku arep lukis yo isin. Monggo monggo, mari kangen. Nggih. Mboten dipun damel manusia kan. Tombo kangen, tombo kangen. Tombo kangen. Nggih, tombo kangen mari niku nggih sami mawon to, Pak Tony. Berarti tambahane mari. Oh nggih, modele kaya Pak Purnomo ya. Nggih. Yo didamini seniwati sinten? Nggih, monggo. Niki monggo monggo Jajan sejajar. nek mboten hafal. Oh, aku hafal kan Pak Tony. Biasanya menangi Mbak Dwi. 1 2 3 4 5. Mbak Dwi. Semuanya semuanya. Mas Gareng. Semoga ya. Oke, baik. Aha. Nggih, monggo. Perhatian. Semua sinden Madya Laras. Nanti Tiara. Ya, dampingi Pak Camat. Monggo berdiri. Gerak. Pak Lurah mboten nyanyi. Monggo Pak Lurah. Nggih, sareng-sareng. Sareng-sareng Pak Camat mriki lho. Oh, enak nggon ngomong kok ya. Nggih. Monggo monggo. Kula tak mandang mawon Pak Gareng nggih. Eh, boten boten jenengan ten mriki. Oh, boten ten mriki tengah. Betul. Pun Pak Camat wis pokoke poso Kang Gareng ya. Nggih, poso poso. Napa-napa kersa. Kuasa. Oh iya. Tak kira lek dipo. Oh, dhuwur-dhuwur suarane nggih. Nggih. Monggo. Nembe buka. Ya, nggih. Ya. Yuk.